suhu. Suhu nih. Heeh. Jauh semron. Lah mrene suhu. Nah ya itu. Cakep lima dik. Ono ngenteni di terminal. Iya ta, Mbak. Ya Allah. Kayak utama cantik. Ya ampun. Jane ngenteni sampean apa piye iki mau? Ya saya jemput lu mau loh. Lali dalan nih. Kakak ini. Magnes Lenggaya. Jos. Sampean, hah? Pak Harto naro ora? Yo, alah Mbak, aku teko isu mosok sampe saiki kok ora rumonge ya kebacut. Lah ya sing ndi? Dajale. Lah ya sing ndi? Lah iya. Angore aku gak ero. Oh ngono. Gak ero ya memang gak ero. Oh gak ero sampean. Lah kok ya ora disalami aku. Yo alah, aku mau ya disalami Mbak, tapi aku ya gak ero ngomongi sing dindine aku gak ero. Lo dipikir aku ngarep ndelok payang. Oh ngono. Ya Allah. Oh sama mau dipikir sama sales. Sales. Lah iya kan gowo gede to. Iya. Apa kan? Bapak Hartono Mbak Sri. Iya Mbak ayo Mbak Kok isare. Nah iya. Niku sing duwe meriah ya Mbak. Maria. Sama niki mau wis mak apa durung? Wis Karo apa? make menune wake. Heeh. Ana lontong. Nek biodone lho kok. Ada ora ya wong ning kene iki kaya dulur lho Mbak. Ya iya ta. Nang kene iki Heeh. Wis sak wilayah karo aku. lah yo sak desa. Kene lo kenal kabeh nek sampe. Iya. Lanjut Mbak Sri. Engkol. Gawane mantek nanyar ya kene. Ya yo lembek. Heeh. Aja ngono MC-ne lho. Ku yo mantan anyar. Iya mantek apa MC ini ya mantek nanyar. Sing remo ya mantek nanyar bio-bio. Mbak. Tenang ta. Nah, Aku sok ya ngono lah. kate ping piro? Ping pisan Mbak. Suketo. Campur sarine. Ya wis didik ae. Nah iya, rasane akeh. Kok kebakan ora sedang. Oh ngono ya. Lah iya. Takon Mbak Sukaji ta. Mbak ta. Waduh jan ora krungu. Eta gak gru. Ya iya, asline ya ro. Lho biyen cepi. Ngapa nulis sini? Dia bermana putra. Kok bendok. Sesuai gede ya. Nah iya, gara-gara sop. Tuh. Maksud tuh kok. Oh langsung. Ora apa-apa, aku mau njal sepura lho ya. Kidian Permana Putra Mbak Sri. Nggih. Napa? Gini kok mau? Oh, Deni ki mau? Nggih. Iku dalamku, dalangi dalam bagus.